kelatarakan sing duwe SG sumber galang ya. Panjenengan Pak Kades, Bapak Mediano yang menonton warung kering. Mata aktivitas. Dulur Karangjati. Dulur Karangjati pinanggihan binjing tanggal 5 bolo. Saking dusun Telatah Desa Wates Wenangun Kecamatan Sambeng Lamongan ya. Pak Piki sing lagi mulung bako. Aduh waktu sing dili arane pasir. Watu kambang kali ono ing pinggir kontingir lagi ketemu aku kok langsung nafsir. Oh ya kali cutan kaya kelangan pikir. Wit kelopo kuwi arane kelugu. Ayo yuk disikari diporo dadi pitu. Sak bendino iso gak bisa turu ndika sing ana watu areng-areng bakar gedang aku geni ayo yuni sampai guru awakku iki mikiri alah pret gedang rada tak tunara dipangan dodot timbang urung aluwung kulune pajak godhong sawi enake diurap klopo ati iki esune mong kanggo riko gedang ijo sak tundut diperadeli yen gak percaya badan dodo iki dudu watu sing cilik arane pasir ayo sira watu kambang kali ono ing pinggir kontingir baru ketemu awakku langsung nafsir kelincutan kaya kelangan pikir. Wit kelopo kuwi arane kelugu. Ayo yuk disikari diporo dadi pitu. Sakbenino iso gak bisa turu. Padika Karangjati ora kewetu. Areng-areng bakar gedang aku geni. Ayo yuni sampai guru awakku iki mikiri gedang raja satu nana dipangan sodot timbang warung aluwung kulune pecot gedang sawi nangge diurap apa hatiku iki esune mong kanggo riko gedang ijo sak tundut diperadeli yen gak percaya badan dodo iki aduh watu ane cilik arane pasir watu kambang kali ono ing pinggir kontingir sing kambang azane langsung nafsir kaya kelangan pikir. Wit kelopo kuwi arane kelugu disikari diporo dadi pitu sak bendino iso gak bisa turu demen riko sing ora kelakut. Kulon gara asik Surabaya Itik-itik ngetan Itik-itik kulon Nawang kowe sing marai Yen ngetan Bani yang itu janji tenan
saiki yo dipegat intik-intik ngetan intik-intik mulon namung kowe sing marai jare kamu diwiru-wiru atine bingung rapi seturu intik-intik ngelor intik-intik ngidul lawang kowe sing marai nyindir ember isine jajan lungguh jejer terus semayan intik-intik ngalor intik-intik ngidul emang kowe sing marai beras kutas pitike ucul sapa sing tetah yen ora kumpul tik-tik-tikitan tik-tik ngalor lawang kowe sing marai udan-udan nang ngisor jagung ora semayan barang wis kadung intik-intik intik intik-intik intik sing marai sak lembar godhong karo dimen sabar dadi yang polong